dalan iki. Dul, Mbak Noni, aku tak gabung kene ya. Oh, Ndut, mumpung panganane cek akeh. Oke. Piye dol acaraku? Masuk ora? Jan masuk jos tenan duit. Domongi Mas Gendut. Ada nih Galino ya. Foto. Wong kuwi kok tahu gawe acara kaya ngene iki. Kowe aja ngono, Ndut. Pakno nek gawe acara lo yo geden-geden ngono kae. Mau to Mbak Noni? Iya, Mbak Mentol. Alah. Acara gedean ngene kae sing digawe duite sapa, Mbak Anggit? Kalau utang duit aku. Hah? Mosok to, Ndut? Iya, Mbak Noni. Kowe aja sembrono lho, Ndut. Pakno iki wateke ngono kae. Iki engko lek krungu wonge, iso-iso ditogel gasmu. Itu kan ndasku ora apa-apa to. Paling dinteni gak sampai seminggu lho wis tuku nah. Yo lek tukul ndasmu neh, dari ndas kiri. Ndas kiri ora masalah. Kiri oh tapi kan manis. Bokong kok malih anget nyapa ya? Engko gek lali, Ndut. Berbelonjoan remason mbok kecewok. Aku wis nek seminggu nang isin blas. Karo dene apa ta duit sing mbok isingni. Lah ya. Lah. Ngomongnya terus panas. Hah? Apa iki? Kebakaran. Loh, Di? Bokongnya gendut ke kamu, Rob. Kenapa, Ken? Alah, paling bang api ke Dit. Jangan wae. Assalamualaikum, Pak No. Pak Wiro, moga-moga pindah Pak Wiro. Dit, matur suwun, Pak No. Piye. Punten lho Pak No. Dewi kula rapat teng kantor Pak No, mboten saged ditinggal Pak No.